Lah, kok wis kesusu lunga? Wong aku pengen njaluk duit kok. Halo, Pak. Aku njaluk duite. Duit? Piro? 1.000. Apa tak nggo blonjo iki lho. Ngono kok gak gelem mau pas aku jek nang omah. Aku lali yo, Pak. Ya wes aku tak bali sik. Nanti wong. Bagi tas kok nang kene. Ciro lupat. Tak kaene 300.000 sisan ah. Timbange kurang. Sanggup mancing 1.000 cukup. Hah? Kok ana duwike 300? Sapa sing ndokokno iki? Pak. Ana apa rek, Bu? Neng tasku kok ana duite sapa, Pak? Duit awakku, Bu, ki mau 300. Jare mure njaluk duit. Oh, berarti aku mau kayak duit 300 ya, Pak? Yo. Pak, Apa neh? lah aku mau kan njaluk duit 100 to, Pak. Lah ndi? Kok ijek takok? Kenapa tak kekno no, Bu? Sing tak takokno ki duit sing tok ku njaluk 1.000 mau lho, Pak. Sik, gorene duite. Nah, Kowe mau kan njaluk duit 1.000. iya. Yo, 1.000. Iki ya duit sing tok ku njaluk mau ya, Pak, 1.000. Yo. Lah duit sing awehmu ndi? Sing 300.000 mau. Lah iki. Kena lagi 200 kok. Lah sing 100 ndi? Ya cek kurang 100. Lho. Masnya? Lah, nak ngene iki wis bener, Pak. Sing ki duit untuk njaluk kowe mau 1.000 karo duit aweanmu mau 300.000. Manung